Kang Macapat inggih punika karya sastra Jawa awujud tembang ingkang kagungan paugeran guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Tembung sinom ya iku salah sijine tembung macapat sing gambarake watak enom, kebak semangat lan geguyuhane urip. Ing basa Jawa tembung ana sawetarané sijine, ana 3 paling umum. 1. Tembung aran, kanggo nyebut jeneng barang, wong utawa panggonan. 2. Tembung kriya, kanggo nyebut tumindak utawa kegiatan. 3. Tembung sifat, kanggo nerangake kahanan utawa sifat. Nulata laku utama tumrape wong tanah Jawi, wong agung ing Eksiganda, Panembahan Senopati, Kepati Hamarasuti, Sudane hawa lan nepsu, Pinasu tapa brata, tanapihing siang ratri, hamemangun karya natya sing sasama. Titikane tembang sinom ya iku 1. Guru gatra ya iku ana 9 lirik. Guru wilangan lan guru lagune ya iku 8A 8I 8A 8I 7I 8U 7A 8I 12A. Maknane ya iku nggambarake masa nom kang sregep sinau, golek ilmu lan